Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Novano Dailyo. Novano Dailyo maksudnya. Jadi podcast hari ini mau tanya jawab sama Lek Jenab ya Lek ya. Lek. Lek Jenab. Griana asline pundi? Gerjalak kono. Gerjalak apa kajen? Wes aja diutek utek. Gerjalak. Gerjalak. Dek mau iku ceritane piye? Lembah. Asal usule kok iso wong dek mau kok iso mrene ngono lho. Wah, Lah, aku kan mau teko kari. ora denger aku. Ujuk-ujuk mrene. Goleki sapa cara? Mbah, ora ro. Lah ujuk kok nyeraki Lek Jenab. Ora nyeraki aku ngaku kok kono kok. Lek Jenab kok kono ujuk wonge mrene. Ya ora, mbah. Aja diutek-utek. Aku kaget kok nek kene ngono cah lanang mau sapa ngono lho. Berarti kok tak gumuni ku mau. Ana wong lanang aku lah ya. Mecengis ah. Lah mau mbok ganduli ra nek muleh ngono kok. Wah, sapa kandha? Lah dek mau lek kono. Tak sampuk kengko malah. Oh iya. Kok iso sampuk. Rumangsane dolanan lho piye? Tapi kan cara iku ora di bojo seneng gelem ora. Mah, Nek ora di bojo kok. mah Mau tetep tenang. duwe bojo. Nek umpama ora duwe, Mah, Lek. Tapi mau Lek Jenab aku asline kudu muleh ha. Kok kudu muleh lapo? Wong omahmu nek kene magrong-magrong. Kok kudu muleh. Ngono lho. Nah, iku putune. Putune anake. Oh. murah. Iya. Lu anake putune wis gedene ngono. Rene le, Walah. Bukan mrene apa mbok sangoni piye? ya ora, sangone nek murah. Lah nek anakku mrene kok ora mbok sangoni. Wis bersangu. Kapan mbok sangoni ku kapan? Mau ngerti ya? Woi, diundang ki lho. Diundang. Apa mapak? Apa mapak sing wedok? No, bakune mau. Oh, dia putu dia anak semua gede nih. Lah iya. Wong dia putu, duwe bojo duwe anak. Lek Jenab diceraki kok gelem ngono lho. Tak ceraki aku kok emoh. Mah, Lah emoh iku bedane apa ngono lho? mateng neh. Meteng neh. Beda malah penak duwe anak neh. Mah, Nek meteng neh duwe anak kan malah penak. Esek duwe sik. Mah. Wis Untuk kono es kok malah moh iki piye lah, Lek. Aku lah mau bingung kok ujug-ujug kok ana cah lanang nek kene. Oh, iku ya putune padha ae. niku Iya, cilik. putune. Oh, putune sak grendel kok ape mbok empek bojo lho. Bocah semono ngoyak aku lha apa leh. Lho, sing mau liya nek kene wong lanang iku kok. Lah iya iku lho cah semono kok ngoyak aku lha apa. Ape mbek bojo. Dek mau nek ora tak kandhani Lek Jenab mau tetep diganduli. Iya ya. Delele kok aku cepet mrene. Nah ora ndang mrene. Kebablasan. Gak ah. Lah ki mau tak nganggo kudung, ngapa dijak mak-makku nek ndi? Udung kubone ndi ngono. Disinggahno slamet ngono kok. Disinggahno slamet. Aja kok wong bingung golek ah. Mau hau nek Lek Jenab bingung. Iya. Aja bingung. Wah, bingung ya mesti ya.
mestine Wong piye? tak salehno nek ndi ngono mau kok. Ono kok. Ora nek masalah wong lanang ndek mau lho, aja bingung. Mbok bingungi ku apa ngono. Aku ku ndek ngene. Piye? Wis aku ku nggawa anu bocah Apa? bocah cilik kuwi. Wis anu Terus wis wayahe. wis wayahe. Iku wis dadi bocah. Wis wayahe dadi bocah. Terus Lah iku ngoyo ae. sing ngoyak iku sapa? Iku sing anake iku, wong iku. Anake wong iku mau, lanang iku mau ngoyok ae. Terus Lah apa kowe iki kok iso ngene? Tak laporno kowe aku. mbok lapor sapa lek? Ora. Mbok lapor sapa? Ora. Lah mbok laporno. Tak laporno, tetep tak laporno kowe. Nek mau diambung apa ora? Wedi. Wedi wonge. Wedi aku bocah cilik kok ora wedi ku lha apa lah. Cah cilik tak kira wong tuwa. Terus piye? Ya wis tentrem. Mendereng terus. Heeh. Tapi kan mau diambung apa ora? Mana diambung barang. Loh, nek mone diambung kan aku ora ngerti, aku cemburu nek diambung iku. Oh, Ora ana barang diambung. cemburu ya aku nek diambung wong liya. Tenan aku nek mamang lek jare diambung wong liya cemburu ya, atiku lara tenan. Diambung apa ora? Gak Jawab jujur. jujur. Lho sumpah gelem. Mengkene tangana. Lho kok Ora ngono aku tek mbok sumpahi lah apa. diambung apa ora? Ora. Yakin? Apa? Ora diambung? Kok iso Ya kok aku ambung apa? Mah. Alah paling diambung aku cemburu aku. Ora tak pek bojo kowe malah. Ora pepek bojo ora pateken. Moh aku cemburu aku. Alah. Wong kene tenanan kok lek Jenap kok ngapusi aku. Blenjani janji. Wih kok anu Wes ora usah bahas liyane, bahas hubungan kita. aterno Ngeterno apa? iko. Alah ora usah bahas liyane. Alah. Bahas iki lho. Lek Jenap karo aku piye saikine? Nek lek Jenap dia wong lanang, aku cemburu wis ngono ae. Ngono ya lah, aku ora butuh. Diambung apa ora? Ora butuh, Diambung apa ora? ora. Kok iso mbok sumpah barang kula apa lah? Mbok nek diambung aku cemburu. Ngono lho. Wah, lek Jenap ngono. Aku wis seneng tenanan karo lek Jenap mas seneng karo wong lanang liya. Lara atiku. Kok iso karo seneng lanang liya iku sapa? Lah ndek mau ke diapeli nek kene. La ilaha illallah. Kowe ku wong ndi lah? Lah aku jak ponakanem, Mas. Iya. Lah aku ponakanem seneng karo lek Jenap. Lah iya lah napa? Lah nek lek Jenap diambil wong liya aku cemburu. Ayo kowe roh lek ngambung. Ora roh. Alah. Tapi kan lek Jenap tak omongi, mau diambung tenan apa ora ngono lho. Nek diambung tenan aku cemburu. Ngono. Atiku kudu nangis lek diambung wong lanang lek. Apa kok ngono iku ah? Kudu nangis aku lek adikku lek diambung wong lanang iku. Ora butuh aku diambung. Andane kok. Aku udah nangis lagi pilih. Alah, kowe dhewe iku Cemburu aku. Lek Jenap tega karo aku. Ambung sih. Alah dingeti wong barang ora ketok Ojo wong kok lho. Barang ora ketok. Udut aku entuk ora? Terus Udut entuk aku ora?
Apa? Aku udut entuk apa ora? Entuk kok udut wong udut dhewe kok ora entuk lha apa? Korek kontak lek. Kan di korek ora lek. Entak lek. Diambung wong kowe tampek bojo. Ngantek diambung wong barang lha. Tapi jane lek jane aku seneng aku apa ora? Wis. Malah delok wong lanang kok senenge ngono lho. Apa wong moding ding. Nek delok wong lanang kok senenge ngono lho. Iki lho. Ya ora. Delok aku wae. Cara lek Jenab iku Kowe ku udah anake Maksum ah. Maksum iku sapa? Kok Maksum barang lho. Yu Maksum. Ora kenal Yu Maksum, aku anake Hariyati. Hariyati ku adike lek Lasidi. Kowe ngono aja ngoyo-ngoyo wong karo aku. Lah kok ora ngoyo ambek lek Jenab wong aku seneng lek Jenab. Ngono. Lho, aku seneng kok. Ora seneng ngono. Sing ora seneng sapa? Lho ya kowe. Lho, kudu mending ngono. aku seneng lek Jenab. Iya, nek seneng yo oleh apa ora, ngono. Lah gelem apa ora tampek bojo? Gelem ah. Wes apa? Iki malah. Lho iya. Malah mulai nggawa kertas, ngono iku piye? Mulai nggawa kertas, guyu dek Nes tak hibur. Nah iya. Daripada ke mau lunga-lunga mendingan tak baturi nek kene, dak iya lek. Entut lah ndek kok entut lho. Daripada kowe lunga-lunga tak baturi nek kene. Karo ngenteni lek selamat ngono. Oh, digakno jajan lek selamat nah. SM moh jarene. Nek duwe sak uyupan. Ora dintakno. Wes. Lha iki SM rabu umbe kok wes piye? Kok ditukono es kok marah ke ngombe es. Wes ono pegel piye lah kok. Lah ngombe es pegel apa ngombe es e? Sak uyupan mbok salehno ora mbok cekani terus. Biyen lek selamat kok iso melu lek jane aku piye ceritane? Kawe cemene. Kayak cilik. Mbok mek anak apa piye? Iya, takok ya. Lho aku takok lek jane kok. Iya. Kowe iku Mas teh kok wis koyo anakmu dhewe ngono lho. Lah iya koyo anakku dhewe piye? Ora dianggap anake dhewe. Mbok sunatno biyen. Ya. Mosok sing sunatno lek jane. Kok apik men aku biyen ndek cilikku ora mbok sunatno. Ya iku disunatno, aku sing bayarno. Aku biyen kok ora mbok sunatno. Nah, kok anut-anut kae. Iku ngono ra duwe. Anake wong ora duwe. Lah wong tuane do nek ndi? Wong tuane ya ya isih nggawa dhuwit nanging ya wis ben Loh, Mas teh kok mbok mek anak mbok pupu iku wong tuane ora mbok mek bebasno. Mbok bebasno. Aku wis mesti wis tak kira iku mbok pupu mbok mek anak iku. Ora. Mbok sunatno ket cilik mbok pupu. Anak. Tapi wis kok mbok anggap koyo anak dhewe. Ora sok mbok warisan ora lek. Warisan apa lah? Hah, mam ngombo ning ngene. Kayak kok kene sampean pol kali kok. Lho kok piye kowe iku lah? Tanam lho ket ngarep kene sampean pol kali. Hah. Wong di anukno untuk ngopo kan. Ono kali. Makane lek jan tak bojo. Ben omah iki tak rumatane ngono. Entuk apa ora tak rumati? Ya entuk ah. Engko mabuk aku mbok tundung, mbok kon minggat. Minggat gelem ora kowe. Ngono. Mok wong aku bojomu mbok kon minggat. Lah iya kok njaluk bojo ae deh. Sesuk awake dhewe nek modin ya. Ngobarku nek modin nggone KUA. Akad nikah ya. Gelem ora? Wis gawe ya.
Ambek bojo ya. Ndek bojo ganteng ngene kok emoh lho. Wong nek ganteng-ganteng kok badhe dikleyak aku. Kok dikleyak wong lek jenab ya ayune ngene menik-menik, untune urun tukul. Iya, mlane iku. Keturunan Londo. Ora tukul lah. Ngerti ya untune ndi? Iya, urung tukul. Iya. Iya. Ate mbok grecek. Ora apa-apa. Alah. Nek mangan ben ngirit. Nek mangan atos-atos ora cerdas. Rambutnya putih keturunan Londo. Keturunan Londo lek ya. Wis sobek banyu kowe iku. Apa lek? Sobek banyu. Sobek banyu iku piye? Iya. Piye? Sobek banyu iku piye? Ya guyune. Sobek banyu kok piye lah. Jarene lek jenab ingon-ingonane akeh. Waduh saya. Ngingon mor Apa mor gei? di gayah kono kowe ya. Nah iya. Sandangane anyar ya, apa bodoh sandangane anyar katanya kok mata kok gendah. Katanya double. Ubah-ubah dewe kok. Lah piye kon mbah sapa nek bojo ngono ya. Yo mbok ubahno. Wong sak omah karo lek jenab biasa ngubahno lek jenab. Lah terus ubah-ubahe piye lek jenab? kowe barang malah engko. Ya iya, aku berasa laundry. Sajane kok ngombe arep kete wong lah. Ya wes lah, ya wes. Ngono ae. Aku wae. Iya. Iki ceritaku karo lek jenab. Moga-moga semua terhibur ya. Moga-moga kalian semua terhibur. Ya seneng dek nanti dek mau iku asline iku mbakku iku lagi pikirane lagi enan kacau mau. Pikiran tuanya tadi kambuh. Jadi ini aku tak hibur. Ini sekedar hiburan ya, bukannya aku nggak sopan sama nenekku. Tapi aku menghibur biar penyakitnya yang kambuh tadi biar lupa dia, biar happy lagi gitu. Kasihan kalau nenekku pikirannya itu apa tuh? Amit nyun sewu ya. Ikune umat iku saat ya. Wis aku yo ngibur ngene tak le ya. Ya. Ini asline sinten lek? Sapa? Lek Jenab jenenge sapa? Jenab entok ngono. Enggak. Sapa? Siti Zainab. Siti Jenab. Asli Madura. Kono asli Madura barang. Asli di Margayasa Kajen. Kajen. Tek manggon SK Jala. Ya nek ancen si kok ora ngaleh. Oh ngono. Ya iya toh. Yo kalian sebagai penonton harusnya bisa apa itu apa yang aku maksud ini kalian paham lah ya. Oke gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.